Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Kang, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat lho. Weh, ada Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Iki sapa iki? Bromo. Wedan. Kowe Bromo? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Bromo Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa? Aku ki nek ngamuk mataku lamur kok ya. Petruk sing kok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman ibaleke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumendlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis tenan ora ngono ndadewane aja ora sak kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Wah, Gong. Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajahe duka tenan kae. Terus, ayo ngayom nemene bapak wae. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Badranaya. Ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo Pak iki. Bapak Semar sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha harja sapraptamu Semar. Ah, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampeyan rawuh mrene iki sing dadi tuan rumah aku. Carane kraton aku nalendrane sampeyan ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarane cah siji kae jan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo lho? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan. Bu, bar ngisak aku tok kon tekan neneng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem. Nek ana tulisane genduren menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Mbak. Lah, ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni sekali-sekali. Ora masalah. Wonten Jawa. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lha iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu ki uculana. Wis peteng sing nganggo kacamata riben.
Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tua tuas. Sing dimake ming bojone. Ijolani Waduh to lah. Iya, tak tampa. Mengestune bapak tampanono ya. Kula pundi nggo cimat pariping dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne para tuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki rak lengganan pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Iya, iya. Nala gareng padha raja sapraptamu. Kamas telek. Nala gareng padha raja sapraptamu. Slamet aman. Niring sambikala tekaku. Pangestu tak manono ya nala gareng. Ya tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, selamat Truk. Pamujimu slamet le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya le to. Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Ya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendopo separo, gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Selamat kamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes nek dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko hanjrah ingkang. Oh iya, rung tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumbukke kerakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora milih. Dadi siji sing makane aku ki kepengin bangun desa supaya bersih. Tegese keresikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan. Ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik kuwi bakale nuwuhake kesehatan ing raga lan jiwa. Nah iki arep tak jak ayo to.
Padukan pring apus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik lan dikeki wit-witan supaya eyup. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki wis arep entek. Mula jagat iki ketok oleh panas banget ki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon ki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Mantap, Pak. Wis. Mbah perkara bener Pak Luput. Sing penting aku iso njelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa to sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya, anjraing kanggo sik. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kusike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ah iki ngene. Rawuhe bapak nolo gareng karo Mbak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kok sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Aku bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning yang sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Maju. Aja engko golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse idol sisan. Dadak arkoso golek ramban. Terus? Terontongmu didal. Ah, semua. Moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa igo pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon? Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara lho. Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwih-luwih kowe nganggo sapa seral. Apa, Pak? Sapa seral? Mari ra jegos e proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau. Kelakon lan orane
nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula wegah nek carane ngenten iki. Kula lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Oh, aku kebacut biya warake mring kawula sak desa pring apus tak kelumpukke nang omahku kene. Aku nyewa to sistem sound system, tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraan masyarakat sarana aku mbangun pring apus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak. Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecake semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedya 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Sing nggo tuku gundulmu ya. Malah nesu to kok diomong kok malah nesu ora. Ameng 3 kae. Oh, kuwi adol pit. Heeh. Ya piye gong piye dalaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng aku ya wong ra duwe bapak iki ya wong ra duwe apa kowe tegel bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon Tegel. ora edan Aku ki wong tegelan kok. ning ya mesano bapak Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun pring apus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok itu. oh iya balok wakayu rumahmu. Karo wis tak gaweke teh tanpa gula ya sanane sing arep dienggo srana bangun apa coba? heeh Monggo mbutuhke werna-werna pojoke wis tak kocaki, wis tak apa jenenge pondasi. sing Wis umume. oh Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. wohe Aku iki nyolong entuk loro e. aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho Wis apa-apa to sing penting ra dienggo Robin Hood e. oh Nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat. iya lah terus arep kepiye Piye men, ra meneng wae ora mencap-mencep kowe iki. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa ya aja sok janji lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik wong iki diukur karo kekuatane ngono aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayo wulan kakean gluduk kurang udan kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane nek caramu kaya ngono kuwi engko nek kawula ora percaya karo kowe masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye mung janji-janji tok ora ana nyatane ngendi sing arep ngecor dalan endi sing arep gawe WC umum endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu ayo coba nek wis kaya ngene iki sing susah sapa arep aku ki beda desa karo kowe aku wis manggon ning Karang Kadempel ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adikku ki melu susah mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon kowe wirang apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar heeh Bagong kae sapa lho anake Semar memper wong bapakne wae ya kaya ngono ora mung mirang-mirangke bapak Kakang loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Iki wis tuwa ning teke kaya bayi. Heeh, ngresuk ngombe iki aku sak lepan. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet.
bathukmu mantra pira kandhani kok mesti sembrono ha mumpung saiki durung kelakon kawula prengapus desamu kene kelumpukna kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabaya urung mlumpuk mula nggone ngecor dalan diundur maju Pak kowe ngecor maksude wektune diundur piye njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso kelakon ning apa sing tok janjekke aja tok apusi tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur mergo aku percaya penggali kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati kowe nyengsarake awakmu dhewe urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol kuwi ora apik sing ngomong sapa pekarangan aku ora tuku kok mengentuk tinggalan kok didol ora masalah wis payu Pak lah rak tenan to badut tenan kok iki mengkari tanda tangan wingi aku dikon tanda tangan ra iso anjuk piye lho iso payu kok cap jempol cap jempol iki jempolku pas loro terus iki sesuk 3 dina kas iki payu mbok kuwi ditukokke aja tak nggo tuku lemah meneh nek ngono kuwi apik ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki sing ngomong sapa luwih ciyut pancen setan nang kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni mula diundur ngono njaluk wektu karo kawulamu pirang dina pirang sasi sak kuwate sak mlumpuke dhuwitmu isin aku Pak wis tak deki tendae ngendi dalan ngarep kae eneng tenda cilik mau kae kae nggo mlumpuk masyarakat terus engko karo nggo nyampur semen le nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen iya iki membengkak meneh malahan molen ayo kuwi tukokke wae cah cukup kok wae sing isine nanas apa gedang ayo molen panganan karo molen semen goblok banget cah ora sing isine nanas ki nggo giling apa giling mripatmu iki apa piye gareng aja emosi mangkel aku suwe-suwe ngene wae Pak Bagong ki anake bapak iya Bagong ki anake Semar mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar aja ngucap sing aneh-aneh lho aja ngucap sing aneh-aneh iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna aku ki ngerti kowe iki sapa dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan nek lemu ngucap ki ming lahir tok ora apa-apa ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar mula aku arep sumpah Pak Bagong Semir santai wae to tenang wae aku ngelekke karo kowe Gong ora sembrono lho Gong bapak ki wis ngendika tur aku ki wis ngerti sapa jatine kowe bapak nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe ning karo bapak digawe ragil bapak aku tak takoni Pak Bagong enak kurang ajar kok ora tau kualat ngopo bapak wis cerita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar kowe iki biyen ngetutke Semar nomor 1 bangane aku karo Petruk mula bapak tau kandha kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura mergo ucape kae dugeni mandi tenan Gong ora macem-macem lho ora macem-macem lho Gong aja ngucap sing werna-werna kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa wis cukup diundur wektune rasa ngucap sing aeng-aeng ngene Pak Reng Truk Mar aku karo aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Prengapus iku mbangane isin luwung mati Pak ngendika sing apik mundur nem tutuk ketel ndasmu lho tenan aku terima mati tenan Pak yakin aku ora goroh aku ora macem-macem
nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki ora ujan ora kaul najan ndung ngerti dalane aku munggah ning kayangan aku gugat karo dewa-dewa Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki dewane sing ora dilmar sidhem jroning masewakan sabawa kaprapan dening Sang Nalendratama mango nengi lerwu sing duka cipta berebuti mandana raras ing nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya ndara dase ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging ngucap sak pikajenganipun piyambak langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning Kayiwangan Suralaya dados supayang payingan sangganing para widodara-widodari para Jawata para dewa para dewi krana midhanget prasapaning iki Lurah Bagong tumiyup saking Dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bali wismaning iki Lurah Bagong kayangan gugat ning kayangan Warataya Iwang Pikulun Bathara Guru Tra Wah Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel ning ora apa-apa mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak iya ya muga-muga iso dirembuk kono wong kok malak piye kancane tangane loro kok iki ha diantrane karo sapa-sapa kok ora ndi gong wer tok petok iki Bathara Guru ya nyok weh lho kok yaene lagi menyang murid eleng ngenteni ra ya cilaka to wedhus kuwi Bathara Guru dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan walah Kulon Praga Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan Suralaya lho ya apa cak kok cak piye jare Surabaya kuping iki nek bosok ora Suralaya Sang Hyang Manikmaya ya Jatimurti kuwi adine bapak wah selamat Om wah aku kok malah merindang-merinding ya Tre aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho aku ya gumun Bung pilahing lho malah janturan awikna mastu namat sidang Bagong halus wangsulan kula Sang Hyang pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita piye iki ulun ki sapa Pak ulun ki aku Antil Modar we jare Semar ganti ulun engko ganti Ki Ageng ora positif wah suwe iki lek ngedongke Bagong suwe ini tak andani ini basa dewa kuwi nek ngarani aku ulun iki sing positif piye ulune iki apa kowe aku ki ulun kowe kita dengkulmu mlocot aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita luweh ora omongan Bagong dalem
ulun kuwi aku. Ah, telu saiki. Ki ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah. Dibol telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa mil. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk om. Kuwi iki guru adikku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti, Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Apa? Kowe raku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong, Nun, apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar, Piye? aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan, Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan, nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti, tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama, ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud larih. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wungsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Gong menika idu dados geni. Ngapusi. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong nek. Aten nek idu dadi geni tak idoni nyas. Maksudnya itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar yangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat bali martiyu kundha. Nalika semanten tumuli kula nitih priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu
Mboten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalpatanipun Bagong. Mila dinten sak mangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten, namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong. Sak mangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali martyu kundha manik Kakang Semar Kagatri sang kapirangu empit dosang reknaning bawana ing pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja. Mula guru mbok ya wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibake sumpah. Aja ya guru ene ana pangapura. Ngapa to, Pak? Aku arep dijak nang ndi, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ya, Pak? Ngopo ya Pak kok ngopo ya Pak? Terucat ya. Ngopo ya Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Ha to. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Aku ora ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa le? Candra Dimuka ya, Pak? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Ming sak sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulun ana ing Wismamu wis nganti sak kathahing para Durandara, para Jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso.
kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan aku ora sudi Pak aku moh nek aku dinikah Bathara Guru kowe krungu dhewe lho Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan mula gandeng Bagong ora gelem aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa. Terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tedamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumrap ing kayangan ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to ha Bathara Guru ulun boyong ning kayangan cemplungke sapi teng luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijik urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar nek nganti Bagong iso tok lebur ning aku persasat ilang kekuatanku mula kowe terus bunga hatimu seneng pikirmu merga kala mangsa kowe jangka patine Semar bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wong ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho omong. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala dewa. Lah nek tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbok Bagong, mbok Gareng, mbok Petruk, mbok Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bemison jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen nang kayangan. Waton kok iso glindhengke mestakane Semar. Waton kok iso glindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong.
gugu karepe dhewe kula besmi balung sembah nuwun nek mboten nonton bapak dados napa kula matur nuwun nggih Pak rai salahe ra wangsulan aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. malah niki ngono Pak bebasan napa jenenge Apa? lho apa jenenge peribahasa lho Peribahasa apa to? sambil menyelam minum susu Nah, minum air. sambil menyelam minum air Heeh. tegese ngene Pak Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa ada Pak setuju ta Pak kowe iki Arep ngerampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. lakon minggu ngarep aku gotong royong ngecor dalan ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm dalan liyane tak gawe 5 cm Ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggo namu ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu kok ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Kak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, wis tak akan dawuh. bun-bunan kula Pak Wah maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng engko aku arep ngajar dewa-dewa terus ya. halo Pak kowe arep melu perang kok melu Iduku wis entek. wih senengane kok liyane wis waton teles Aku ora kepoyo. gaku mer ena loro dikayo aku ora Wis. wah edan nang mripat Padang ya Tru ketetesan soalé ngono Kula mboten lega ra sing manah kula. Niki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki ora apa-apa Pak yakin iki anakmu apa iki anakmu padha karo kulit dagingmu kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku iki sing njaluk bojomu lho ora masalah men bojoku gleleng ngombok menawa melu perang ya nem Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong waduh piye ya nem Oh nggih. Lali kula. Nyuwun pangapunten Bapak Semar nggih bathuk. nah ngono bungkuk ora ngene wae Mel ya saiki dijajal kadegdayane bapak roane menang sapa aku wis rong sasi ora lho Mel
Kowe kok kumawani ora. Kegedengkelmu. Wong penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Ampun nggih panyol kula pun sing mboten niki mung demi keamanan supaya mangken wonten dewa sing mlebu wonten ing bale wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi kula wusu. Oh bojomu iki anu kok mbiyen olahragawan pencak-silat to. Heeh. Wah kowe pothok mbiyen. Ngarat boto papate pral. Padha aku ngarat kerupuk 8. Oh kerupuk kowe kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem Pak. Nawa Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa ki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa ki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip. Nek dewa ki pancen duwe derajat lan pangkat, nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa ki dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omongi. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Laran-laran. Nganti suane matuk ngono lho. Bagong. Awe pusaka ae. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nawa Gareng karo nuwun sewu. Kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangres sangganing para titah. Kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong. Ngatasipun Bagong menika namung darbe kepengin bangun desa tumuli ndawahaken prasapa. Monggo sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing Kayuwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa ta? Kula nuwun prisa. Kakang Naruto, menapa panjenengan boten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin boten gathuk, tuwin boten condong, miwah boten mathuk kaliyan Kakang Semar. Tala. Lut. Lah terus luputipun Kakang Semar menika menapa? Tapi kula nyuwun prisa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian Kayangan panjenengan lepataken. Luwih-luwih sing gegayuhan para kawan. Menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten mrayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gedeng dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik, ning nek tandurane kaya apik, undu-undane ya sarwa murakapi. Menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gedeng lan Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer dhateng asma Paduka piyambak. Kakang Narada, menawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartemtu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami tuwaning Kayuwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi Adi Guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih kedah kula mutaken.
Menawi adik guru menika badhe menggok margi ingkang lepat inggih kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa warah nampik pitutur becik, nggih monggo panjenengan nggali pangaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandhang wirang merga saka pokale Panakawan. Ampun ngantos panjenengan sambat kaliyan kula. Badhe kula dodo Kakang. Nggih, monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka semanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati Pukulun penyarian nggih wonten timbalan. Aja ingkang cicir. Ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong kapulun paringi Purbawasesa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten Pukulun menawi dados dawuh paduka badhe kula estaken. Nggih, mekaten Pukulun menawi dados paduka badhe kula estaken. Inggih Pukulun ngestaken dawuh. Nggih, Pukulun ngestaken dawuh. Sekarang ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Ada menyang ngono, nek ada kewirangan mbojo dundang Trada. Kakang Trada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Mangke menika kula niki kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Nerada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Nah ngaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton panjenengan Adi Guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu. Nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae ngalisir saking anggrang-gring kautamaan. Kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah ngaten lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang badhe bondo kelawan atmajanipun Semar kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kegiatan merga atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Timuka. Monggo ajeng cemplungke kawah ajeng cemplungke wajan menika panjenengan iki gadhe Purbawasesa wis kana Indra do menyang kana kowe do ora mikir apa piye ming semaga karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru kowe ora ngerti mungsuhmu ki ora wong baen-baen ketoke mungsuhmu ki ming nala gareng karo Petruk karo Semar nek arep do mlebu ICU ora do mangkat remuk kabeh kowe arep nyama Dipati ku tong jabut nyawa kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng jam kaya demit ya Tru heeh ning arepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak nglabuhi karo celeng gudiken iki merga saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki jane wingi ngopo to Gong kowe jane ikhlas ora ngewangi aku nek ora ikhlas ora masalah do mulai ngono wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wae setan wae ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki bapak wis ngendika to jane sumpahku ki ora ono apa-apane wong aku mung ngomong apa anane ning merga guru jane mung golek dadak ning pasulayan karo bapak mekasan sumpahku dienggo dak-dak ning pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap ya. Ora tak siapke linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Suram Sembrono, minggira, pancen kowe mau perang kowe mundur. Tangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya Mas. Iya, Joko. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ha iya. Sing arep kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing arep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh pacare. Udu.
Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint. Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep rung ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Mongko mungsuhmu bahaya dhewe kae kon. Ae sapa e? Bathara Yamadipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong musuh tukang jabut nyawa. Ae sekaremmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Hartoku kok nyatut untune Yamadipati. Dheke sadurunge njabut nyawaku jabut sik. Mongko lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe. Wis senengane nek dikeplak bales e. Bales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nala garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula ya garing tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Yamadipati bekti kula ya Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa, jabut untukmu. Wonten menapa Pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk dawuh Wang Pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinan bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jemepalange kareping Bathara Penyarian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lala garing. Setyake tinunun waduh gadanira wirang tumak setyaniku garwanira amen ketok mileleng ora Sri Baladewa Narpati iki ngopo iki ora rasa werna-werna to Gong nuwun sewu kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong gawe cintrakaning adi kula Bagong ora mawas menapa menika dewa menapa menika wadi menapa menika wada tetep ajeng kula pepalangi lho kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu Bagong ora salah ora luput Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan kene sengit karo Semar iki asline ngono kuwi buk terus nek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah apa? Lho Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa ketiban asta kula jengkelang kuwandanira antene ora serem ayo arep muni piye kowe yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu ora minggat swarmaku tiban tangan kene marganing patimu leng eling apa Tru dodo medun oke siap leng eling dodo mentuk panganan wae lah ayo brutu ya iya iya
kene mergani matimu mang maju ladeni Bathara Penyarian. Wedan. Bang. Ngapa ya muda iki? Bingung aku terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa halus ngono kuwi iki jare kon budal. Tunjuke sik tunjuke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, kutuk ndasmu. Man mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat. Bapak nunggu bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabut nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo tak selenggarake rekane iki ku, Badra. Santai. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat e. Lho. Weh, ada Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Iki sapa iki? Bromo. Wedan. Kowe Bromo? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Bromo Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut. Aku nek ngamuk mataku lamur kok ya. Petruk sing kok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman ibaleke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumendlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wicane ora ngono ndadewane aja ora sak kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Weh, Gong. Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus ayo ngayom nemene bapak wae arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu.
Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa nggenipun Kakang Ismaya? Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Heh? Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, warna ndi, Pak? Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki notohke nyawa kanggo anake, nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak, nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah ning omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya nek aja truk. Anakmu cilik-cilik aja wis aku wae. Aja karo aku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku ro garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging klebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala gareng wis ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho. Nek luar ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning Kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya to. Anjen setan lan. Lah witene piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya aku titip anak-anakku ya, Kang. Titip bojoku ya, Kang. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Kang. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Kang, aku tak menyang rutinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku atur. Lah ngopo? Aku ora duwe kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggo gara-gara. Ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet mulih kumpul meneh wong bapak ya, Tru. Ya wis rasa nangis. Ora aku meh gaya kok.
Panjen setan tanah ya terus mangkat yo biar bapakku ndak bapak ana apa-apa aku tak ngeruti bapak le.